Assalamualaikum.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wabihi nasta'inu ala umurid dunya wad-din wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qala rabbi syrahli sadri wa yassirli amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli amma ba'du. Hadratal ulama annal kiram wa habaibanal afadil, para alim, para ulama, para kiai, linangkung kunjuk ngarsanipun Ustazah Mumpuni Handaya Yakti ingkang tansah kacadung berkah mauidho hasanaipun lan ugi kacadung berkah doanipun. Kunjuk ngarsanipun Al Mukarram Bapak Kiai Muhammad Atib Mubarok lanukib janipun Bapak Kiai Zidnail Manafi'a ingkang tansah kaantu berkah doanipun. Dumateng arsanipun poro sesepuh, poro pinisepuh ingkang ing kembakareng gal meniko kepareng rawuh ingkang satuhu kinabekten. Dumateng arsanipun poro priagung pangemban pangembating projo ing laladan dusun Gales desa Sidorejo kecamatan Tegalrejo linanggung kunjuk ngarsanipun ibu kepala desa Sidorejo ingkang satuhu dadkin normatan. Dumateng arsanipun para bapak ingkang saking Muspika Kecamatan Tegalrejo ingkang kinurmatan sumarambah dumateng hadirin hadirat majelis pengaosan rahimakumullah. Kapurwakan kanthi tansah ngunjukaken pujo miwah puji syukur kaunjuk dumateng ngarsa dalam Allah subhanahu wa ta'ala ingkang sampun kepareng paring rahmat lan nikmat, paring taufik lan hidayah, paring kekiatan lan kawilujengan dumateng panjenengan sedaya lan kula katitik ing wanci menika saged makempal manunggal muajah wonten ing majelis pengaosan wanci menika kanthi mboten manggih alangan setunggal menapa ing pramila sumangga raos suka lan syukur menika sareng-sareng kaikraraken biqauli tahmid alhamdulillahi rabbil alamin. Shalawatuin salamipun Allah mugi tansah kunjuk kasariro dumateng mustikaning jagat sekaring bawono titah pinunjul pinilih dalah kinasih nuninggih Nabi aku Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang tansah kaantu syafaatipun awit gesang wontening alam dunya menika saengga ngantos dumuginipun alam akhirat samangki. Amin amin ya rabbal alamin. Ibu bapak hadirin majelis pengaosan ingkang kula mulyakaken mugi wonten keparengipun kula minangkani muqassimul auqat badhe ngaturaken menggah rantamanipun adicara pengaosan siang sonten menika. Adicara ingkang sepisan pambuka kalajengaken adicara ingkang urut kalih wausan ayat ajuji Al-Qur'anul Karim. Wontene adicara ingkang urut tiga nunggih wausan tahlil.
Dene atur pangandikan utawi sambutan ngrinajek minangka adicara ingkang urut sekawan. Dene adicara ingkang urut gangsal nuwun inggih mauidhatil hasanah. Adicara ingkang kaping 6 nggih donga panutup. Mekaten hadirin hadirat rahimakumullah, rantamanipun adicara pengaosan wanci menika ing pramila kanthi tansah nyadong pangayomaning Gusti ingkang Maha Agung nggih Allah Subhanahu wa taala, sosafatipun Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mugi tumapaing adicara samangke tansah manggih kawilujengan. Pramila dumateng ibu bapak kula dherekaken angadani adicara pengaosan wanci menika kanthi waosan umul kitab liridho illah wali syafaati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wali ijabatil mas'ul ala hadhihi niyah wa ala kulli niyatin shalihah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinash shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Mugi kandhi waosan umul kitab, mugi andayani lancaripun adicara pengaosan wanci menika. Tumapa ing adicara ingkang urut kalih nun inggih waosan ayat suci Al-Qur'an ingkang ing samangke kasunaken janipun Mbak Maimunah. Dumateng janipun kasumanggaaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
سهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون وجنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ونعم أجر Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Anganci adicara ingkang urut tiga peninggi atur pangandikan ingkang kasunaken panjenenganipun Bapak Kiai Zidni Ilma Nafi'ah wekdal kasumanggaaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wala haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Qala ta'ala fi kitabihil karim, bismillahirrahmanirrahim, qad aflaha man tazakka wa dhakara isma rabbihi fasalla, bal tu'thiruna al-hayatat dunya wal-akhiratu khairu wa abqa. Al-ayah. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir fal yukrim daifah, wa man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir fal yasil rahimah,
wa man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir falyakul khairan aw liyasmut. Al hadis amma ba'd. Wonten pangarsanipun para alim ulama linangkung dumateng Ustazah Mumpuni ingkang tansah kita antu-antu rawuhipun ugi barokah doaipun ingkang tansah kita mulyakaken. Dumateng pangarsanipun Al Mukarom Bapak Kiai Adib Mubarok, Bapak Kiai Muhsirat, lumeber dumateng para alim ingkang tiyang kawula mboten waget nyebataken setunggalan setunggalipun, sedaya ingkang tansah kita takzimi. Dumateng bapak-bapak pejabat Muspika Tegarjo, saking Kapolsek, saking Dan Ramil, linangkung dumateng Ibu Kepala Desa, miwas daya perangkat-perangkatipun ingkang tansah kita dereki. Dumateng pangarsanipun Jamaah Pengaosan Kakung Putri ingkang tansah kawula tresnani. Dumateng kanca-kanca grup rebana ingkang kawula tresnani. Alhamdulillah wa syukurillah wonten ing siang menika kita sedaya waget sama rawuh makempal wonten ing papan menika. Mugi-mugi rawuh kita sedaya estu-estu waget dadosaken lantaranipun kita sedaya badhe sama kaparingan barokah. Barokah gesangipun, barokah keluarganipun, barokah rizkinipun, barokah dunyanipun, linangkung barokah akhiratipun. Allahumma amin ya rabbal alamin. Salawat win salam mugia tansah kita tetepaken dumateng panutan kita junjungan kita Nabi Agung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang tansah kita antu-antu syafaatipun. Mugi-mugi kita sedaya dipun golongaken umatipun ingkang badhe kaparingan syafaatipun khususipun binjang wonten ing yaumul qiyamah. Allahumma amin ya rabbal alamin. Hadirin wal hadirat Jamaah Pengaosan ingkang kawula mulyakaken, wonten ing mriki kawula matur nderek atur saking Muradibul Auqat. Kawula matur atas nami kepanitiaan pengaosan halal bihalal. Niki jenengan sama batin halal bihalal kok nongdul kaidah. Estu halal bihalal rencana kepanitiaan wonten ing wulan Sawal ananging nyuwun pangapunten Ustazah Mumpuni wagetipun dinten menika padahal kepanitiaan anggenipun sowan sampun sakwentawis. Pramila sepindah raketang telat-telat menika saking kepanitiaan khususipun masyarakat RT 78 remaja masyarakat Galis sedayanipun ngaturaken halal bihalal sugeng riyadin ngapuntenan sami sami. Ingkang satrasipun kepanitiaan saking masyarakat RT 78 lingkungan mriki kalian masyarakat Galis ngawontenaken pengaosan ngrawuhaken Ustazah Mumpuni. Insya Allah rawuh niki mangkih panitian Duki Putih dereng mangertos pun Duki Magelang nggih dipun tenggo kemawon sampun Duki Magelang. Kawula atas nami saking panitia nyuwun pangapunten boten waget nyiapaken papan utawi panggenan ingkang remenaken nika wonten ing riri salak wonten kebunan wonten ingkang jumeneng
inti saking panitia estu nyuwun pangapunten boten waget nyediaken papan ingkang sekeco. Linangkung malih panitia estu nyuwun pangapunten niki stun kathahipun panitia kirang mampu menawi maringi daharan unjukan dateng panjenengan sedaya panitia boten mampu. Pramila nyuwun pangapunten. Semangke menawi badhe sama dahar ngunjuk ingkang kagungan sederek wonten galis sama pinarak piyambak-piyambak. Ngoten nggih? Nggih, niku mangke galis sampun sama nyediaaken sedaya wingi toples sing kosong dikebaki. Sing ndoti pitik disembelih pitike, mangke nek mboten ndo pinarak mesakaken. Niku mangke halal bihalal. Ingkang salajengipun menika kanca-kanca RT 78 menika ugi remaja ugi masyarakat galis remaja galis ugi ngawontenaken acara menika temanipun pembikaan mujahadah malam Jumat ugi kagem kegiatan remaja ingkang inti kawula mewakili saking masyarakat galis nyuwun barokah doaipun dumateng panjenengan sedaya. Mugi-mugi saksamunipun pengaosan ingkang kathah hadirin menika masyarakat galis sedayanipun mugia sama tambah barokah sedayanipun tambah mulya sedayanipun tambah semangat ngibadahipun tambah lancar rizkinipun. Allahumma amin lumeber dumateng panjenengan sedaya. Allahumma amin ya robbal alamin. Kirang pantas menawi kula matur niki al mukarom Bapak Kiai Adib ingkang tahlil niki kula tahlili ngoten nggih ingkang dipun tahlili nggih arwah mboten jengah sedaya kita maos tahlil sareng-sareng nggih lek maos alon-alon nyinambi nenggo rawuhipun ustazah mumpuni mangke nek cepet-cepet mangke lek ngentosi wis ra ono wedang ra ono daharan ngenteni apa iki ngoten pramila monggo kita sareng-sareng niat birrul walidain ngintun dumateng para arwah-arwah kita sedaya minal muslimin awal muslimat. Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Astaghfirullahaladzim wa atubu ilaih. Lirida illahi ta'ala wa li syafa'ati rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa li jabatil mas'ul wa yaqati Allah wa ijana fitin wa dunya wal akhirah bi barakatihim syai'un lillahi wa lahumul fatiha. A'udhu billahi minas syaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya amin ila hadrati jami'il amyai wal mursalin wa syuhada'i wa syalihin wal awliya'il arifin wal ulama'il amilin wal imamul mustahidin wal malaikatil mugarrabin wal awliya'itis ikhususan sultanul awliya Syekh Muhyiddin Abdul Qadir Jilani radhiyallahu an bibarakatihim syai'un lillahi walahumul fatihah. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya amin ila hadrati jami'i abaina wa ummahatina wa asdatina wa jaddatina wa masyaihi wa masyaihina
wali aqribaina wali jami ahli baitina wali jami ahli al-qubur minal muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat khususan ila arwah qaryah Galis bajikal bakal Galis minal muslimina wal muslimat wa ila arwah saking arwahipun sedaya ingkang samarawuh saking bapak mbokipun mbah-mbahipun keluarganipun garwanipun arwah ingkang sampun kumini wasan rohi bapak Kyai Ahmad Abdul Hamid bibarakatihim sayyul lillahi walahumul fatihah a'udzu billahi minasy syaithanir rajim bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin rabbighfirli wa liwalidayya amin la ilaha illallah wallahu akbar bismillahirrahmanirrahim qul huwallahu ahad Allahus-Samad wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad bismillahirrahmanirrahim qul huwallahu ahad Allahus-Samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad bismillahirrahmanirrahim Qul huwallahu ahad Allahus-Samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad La ilaha illallah wallahu akbar Bismillahirrahmanirrahim Qul a'udzu birabbil falaq min syarri ma khalaq wa min syarri ghasiqin idza waqab wa min syarri nafathati fil uqad wa min syarri hasidin idza hasad La ilaha illallah wallahu akbar Bismillahirrahmanirrahim Qul a'udzu birabbin nas malikin nas ilahin nas min syarril waswasil khannas alladzi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas La ilaha illallah wallahu akbar Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahi Rabbil Alamin Ar-Rahmanir-Rahim Maliki Yaumiddin Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in Ihdinas siratal mustaqim Siratal ladzina an'amta 'alaihim Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin Rabbighfirli wa liwalidayya amin Bismillahirrahmanirrahim Alif Lam Mim Dzalikal kitabu la raiba fih hudan lil muttaqin alladzina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna sholata wa mimma razaqnahum yunfiqun walladzina yu'minuna bima unzila ilaika wa ma unzila min qablik wa bil akhirati hum yuqinun Ulaika ala hudam min rabbihim wa ulaika humul muflihun wa ilahukum ilahu wahid Man dhalladhi yashfa'u indahu illa bi'idhnih ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم أستغفر الله العظيم أستغفر الله
Al-Azim Astaghfirullah Al-Azim Allahumma Salli Ala Sayyidina Muhammad Umma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad Allahumma salli sayyidina Muhammad afdalu dhikri fa'lam annahu la ilaha illallah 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 Sayyiduna Muhammadur Rasulullah Sallallahu alaihi wasallam لا إله إلا الله لا إله إلا الله الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله سيدنا محمد رسول الله اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد يا ربي صل عليه وسلم أجمعين سبحان الله وبحمده سبحان الله Al-Azim Subhanallahi wa bihamdihi Subhanallah Al-Azim Subhanallahi wa bihamdihi Subhanallah Al-Azim Hasbunallah Wakil ni'mal maula Nasir hasbunallah Wa ni'mal wakil ni'mal maula Wa ni'mal nasir Wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim Allahumma salli ala habibika sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa salim ajma'in. Lahumul Fatiha. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanirrahim. Malik yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinash shiratal mustaqim shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin rabbighfirli wa liwalidayya amin mugi-mugi
kanthi barokah waosan tahlil para arwah-arwah keluarga kita sedaya minal muslimin awal muslimat mugi tansah sama kaparingan padang jembar kuburipun kaparingan mulya akhiratipun. Allahumma amin ya rabbal alamin. Ugi saderengipun nyuwun pangapunten niki matur nambahi matur suwun saking kanca-kanca bangser anggenipun sampun nderekaken nertipaken acara niki kawula ugi matur atas nama saking ibu kepala desa niki kula matur ngrangkep acara kepala desa ugi saking waosan tahlil ugi matur malih semangkih nyuwun pangapunten dateng sedaya hadirin wal hadirat mbok bilih mangkih wonten besek utawi wakul kok dipun edaraken menika sampun musyawarah kepanitiaan monggo sama dipun niati kagem ngamal solih kagem nerasaken pembangunan masjid menika ngeten menika ingkang sepindah dados mangke insyaallah kagem nerasaken pembangunan ngamal pembangunan masjid ingkang selajengipun matur mbok bilih putra putri panjenengan kepingin ngaos kepingin mondok monggo kawula khususipun ugi pengurusan niki nampi niki pondokipun pondok wong eling menika sebelah menika menawi yatim utawi piatu pondok menika biayanipun total gratis menawi umum nyuwun pangapunten wonten biayanipun ugi insyaallah ajaran baru minjang sampun wonten setara kalian MTS kalian aliyah mekaten saking kawula doa mangke saking al mukarom Bapak Kiai Adib Mubarok utawi saking Ibu Ustazah Mumpuni sedaya kelepatan kekhilafan saking kawula nyuwun pangapunten ingkang sak kathah-kathahipun kawula akhiri wabillahi taufik walidayah assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.